Ya. Kowe piye to? Hah? Kowe iki ngopo ngakon aku mundur? Hah ngopo? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Ya mau jarane kaya menang to. Tenang, tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ya. Lho. Bagong iki. Heeh. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampean. Sampean muni piye, Mang Baleni? Sampean ngendika napa, Mang Baleni? Lho, kowe malah krek nang ngarepe Baladewa. Kowe ora ngurmati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa barang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanana, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama, ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja njiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurmu kok tak ajeni, Bapak, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye, Tru? Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora ndak makler e mau. Ini lagi, muni ini lagi, muni biar ada cerita ini ya. Petro, kue Bali yo. Omong karo bapamu, kon ngilu karo gitae, kon ngilu karo cengle. Bapamu kon bangun kayangan ki, bapamu ki gablek apa? Saya gue bayar cengle kayak apa ya? Dian, aduh, nggak kuat aku tuh. Nek nggak kuat, nesu kong. Aku nek kuat semaput ya. Ah, padune arep mundur, anjur semaput orang. Muning ana kowe. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lahir, Bol. Dereng ngantos paripurna nggen kula nampi sabdo pangandika paduka. Menika kadidene wonten sowanipun panakawan Petruk. Kula ugi kaget yayi. Dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan. Nanging Petruk menika panakawanipun para Pandhawa, Petruk menika panakawan Ngamarta. Mila awon selpat leres tumuli katimbalana menapa wigatosipun sowanipun Petruk wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu Lenggah ingkang langkung prayogi. Kula nedhi andangu dhateng sowanipun panakawan Petruk. Yayi Prabu kula semanggahaken. Petruk kantong bolong sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe padha rarjo sak praptaniro panakawan Petruk kantong bolong nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatno ing tulak manu menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jer kula menika namung panakawan kula menika namung batur. Mula menawi wonten lepat anggen kula sowan kirang ing tata krami kirang ing unggah-ungguh. Nyuwun mangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ning suntam panono kula pundi nggo jimat paribih dayana ning kasantosan amawakono kabagyaning gesang kula. Panakawan Petruk iya prayoga nunggun mulunggu. Nun nggih sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu panakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma nering sambi kala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk menawi wonten klentak-klentunipun anggen kula ngabiyantara jer kula menika namung batur kula namung panakawan sinuwun iya ya Bagong ora dadi ngopo ndak tampa sira ngaturake sembah pangestu kutampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan iya panakawan Bagong prayoga nunggun mulenggah sampun mboten kirang prayogi sinuwun Petruk kantong bolong padha rarjo sak praptamu pangestunipun sinuwun Ndorowati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun iya ya Petruk ndak tampa pangestu kutampanana ya Petruk nggih kula pundi nggo jimat paripe panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu sinuwun Ndorowati menika. Iya, Bagong. Wah, nggih. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya, ya Bagong, nak tampa pangestu tampanana ya panakawan. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ning kasantosan.
Betuluk kandung bolong podorar josa kenap tamu. Pengaistunipun doro bolotiwa wilujeng bekti kulo kunjuk yo tak tombo. Bagong podo selamat. Pengaistunipun doro bolotiwa wilujeng bekti kulo kunjuk yo tak tombo. Ini kejobo sokoknya aku tak takon karo kui Bagong. Wonten dawo kui wong tuwa apa bocah. Nuni geti yang sepo. Nek wong tuwa lemu ngabdiannya negoro ngamartoki wesuwi apa durung. Walah wesura iso detong den. Lek kula ngabdine kuwi wit Ndara Pandhawa isih cilik, ngantos Ndara Pandhawa saiki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Mestine kowe ngerti tata krama. Ah mestine ngertos. Kena apa kowe sowan ratu ora laku dodok. Malah Yai Prabu Darmakusuma mbok jak salaman iki ambek ratu iki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe nang kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula ajak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Dikopati ladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalindra. Sowan Nalindra kuwi eneng tata kramane, eneng nggawa kowe laku dodok nyembah. Arep dikaya ngopo? Kuwi Nalindra ing mangreh para kawula sanegara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjunganmu. Oh nggih, nyuwun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni. Mboten. Kapok kowe. Mau rasah melue malah aman kok. Saiki melu dukane Ndara Baladewa. Kosek, aja ngono. Sinuwun mandura iki duka terus aku muni nyuwun pangapunten iki maksudku wis ben gek lerem. Ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Dadi geger mergane. Lho, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darmakusuma tak jak salaman iki ora gerah penggalihe, ora lara atine kok iso. Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula ming salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora we. Iki nek tak teruske rame lho iki. Ning mergo aku ngajani Kasunan Prabu Mandura, aku wegah teruske. Wis perkara diketok semene. Wong sing tak jak salaman we meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Ngamarta? Gong, wis. Kowe kok sing marahi? Iya ning aku wis. Wis aku ora takon meneh. Dek iki ya daya, aku ya daya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Tur panjenengane iki Nalendra Lian Praja. Iki bosku, iki juraganku. Saben dina tak mong, saben dina tak tutke. Wong dek tak jasa lamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to. Kedekatanku selama ini walek selama ini kalau Sunan Prabu Darmakusuma nggih ten nggih iya Bagong sapa sing meteki sukune nek kesel oh asu ya aku piye omong ora ngerti dumeh aku salaman kok ora iki lho ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki mergo dhewe sadar Sang Prabu Darmakusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhek sadar dadi ratu kuwi ora dadi sesembahan ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Jejak salaman masyarakate ora masalah. Apa dumeh dadi ratu kudu disembah-sembah, kudu didok laku dodoki. Nek suwun Darmakusuma sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Ah. Oh, wis. Koko Prabu, iya. Sampun to. Menjenengan menika ya senengane gawe perkara. Wong nyembah ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa kok menjenengan menika geger. Lho, sir kuwi mung jejege marang peranatan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten apa-apa, kula niku mergo saking cedhak. Dadi ora masalah. Ya wis, ya ora ora perkara ya wis, aku mung takon kok. Ora sang getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora dadi perkara ya wis, ngono penak ora pocen apa sae. Omongan sero iki marahi tensine munggah. Kuwi sing marahi do ora rukun iki omongane do sero-sero ngono kuwi. Lembah mana andap asor, kuwi sandangane wong Jawa. Nun injih. Oh injih. Oh mboten. Ngono kuwi apik, sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine urung-urung kok. Ha iya, ora apa-apa. Ngono sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar, sak-sak wontenipun. Ayo kono, do gak gelak kono. Ayo ora penak. Koko Prabu, nggih.
Nadia namung sekelimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika jero ya. Ora jero ora main. Edro dalem selamat. Wilujeng bekti kula nggih Den. Yo Bagong. Nun selamat kamu. Mboten pun ndara karo Kudara Wilujeng. Yo benakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-kata ngene ra ketok nek cedhak to, Tru. Selamat lho, selamat. Kono pangkate dhuwur lho. Senopati lho. Senopati Ngamarta iso Ndara Werkudara lho. Nek nek karo Adem, selamat Gong, selamat. Rata dadak Bagong sak tekamu tanpa kanyono-nyono. Kowe padha selamat niring sampeyan lho. Ora pernah aku tegese malah kokean kata-kata ning ora masuk. Ah iya. Ya wis bener. Benakno lungguhmu Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Iya. Puno kawan Petruk Raharjo, pangestunipun Ndara Janaka Wilujeng, Bagong selamat. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya ya tak pompo prayogakno. Nuni nggih. Nuni nggih. Petruk Bagong Padharjo, Bagong Petruk Padharjo. Kowe sik waku sik, Gong. Kae kon tertib le nimbali kae. Kon tertib piye? Sing ngarep kok Petruk Bagong, sing mburi kok Petruk Bagong. Kok nek le sing nyauri bareng, ayo. Petruk Bagong Padharjo. Nah, undhak ing pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane undhak ing pawarta, upamane jaman sak mangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalian kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sak mangke dipun sebat hok. Kirek, kirek dengkulmu kuwi. Hok iki kabar ora nyata, kabar ora nyata. Sudaning titipan, sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes. Menika sampun kelampah wonten pundi papan. Ning sak-sak geget-geget dipun icali. Iya. Mula napa sing digantikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula sudo. Bapakmu kena apa, Petro? Bapak menika sampun wonten setunggal condro menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mubah, ora musik. Mboten siram, mboten nindra utawi sare, ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ajeng stres. Hakanan sing kaya ngoten niku dadekake kuwatiring Petruk gareng kali Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula gareng yo reng yo Bapak disowani yo Gong yo. Wong telu sarujuk sowan kersanipun Bapak terus nyuwun pirsa kalian Bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Menggalih apa? Nek Bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Mergo wong urip kuwi cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok gula wentah, tok ajari omong, tok tetas supaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak iki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek bapak duwe pepinginan kuwi, bapak paringa dawuh pengen apa, kersane piye, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi sapa apa sing dikeparengake dening bapak. Bener petuk nggih. Ha bibar menika, bapak menika terus klekel-klekel unjal ambegan jupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kali Petro. Ngene ya, Le. Jane aku meneng wae iki aku ora keping ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kula warga, aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Aku kuwi mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku kuwi gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan mula aku trimo dadi pamong. Momong para satri ngatet kan ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong. Wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong. Sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti caprang. Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satra ing ngatet tekan ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta
aku melu mukti ngawi bawa melu dan negara Ngamarta. Ngamarta ku biyen negara ingkang adil, makmur, waroto, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ana ing negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata tur raharja. Iya Petro, nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah, Tru. Neng dindi wis ora ana kerukunan, neng dindi wis ora ana katentreman, neng dindi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentolo ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparo, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah keporo akeh-akeh mung perkara duit ewon wae nganti mentolo ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nek dindi regejegan, nek dindi padha bentak sirah, nek dindi padha tukar padu mergo perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar, Ngamarta iki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta rusak, sing dicucuk sapa? Semar. Sing diluputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh. Ngamarta kepengin tak balikke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal tetunggalan sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak nganti kaya ngoten niku lho kaget. Bapak ki wong sekeng. Bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Mengko uripe anak-anak ya ora urung pernah kok njaluki bantuan bapak ki mak rekoso ta malen. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika kaya aja kaget. Aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara emas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki pengin bangun papan sing uripe para menung titah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresno asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa dia dinia, ora ana sora rasa memungsuan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karso menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta iki kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Kula terus matuk, garing ya cocok, bagong ya gathuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon. Aturana Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta anu Karang Kadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel wigatosen apa, Pak? Truk. Kawula ora butuh dibyuki barana picis. Kawula ora butuh dibyuki apa-apa, diwenehi derajat pangkat. Ning kawula iki butuh dicaketi rasane, butuh dikaruhke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa iki tansah cedhak cedhak karo para kawulane, ora mapan ana ing kutha Gara Karang Pradesan, nadyan ana ing Paraden, ana ing pagunungan, dicedhaki rasane, ditanting atine, karepmu piye, sirmu ngopo, ayuh to, tak tampa apa kampang gresahmu para kawula, niku kawula bakal percaya karo pangarepe. Nek pangarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja, bangun negara, mujudake negara ingkang adil, makmur, waroto, tias bagya mulya. Ngoten. Mila sawan kula sinipun pun Prabu Darma Kusuma menika uju ping manah kula namung ngestu padha dawuhing Bapak Semar keparenga sinipun Prabu sak kadang kadean kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus lima sada ngrancakaken wangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil makmur waroto tias bagya mulya ayom ayem tentrem mboten wonten menapa-menapa cekap semanten atur kula. Kula kondurakan datang Pranoto Coro matur sembahan. Pranoto Coro ini siapa itu? Ah, ora ono aku yang ming bangane keturan omongan omong aku neng pikiran ki
turae wis ngono kuwi kok. Petro dalem. Apa ingkang dadi panane bapakmu kuwi luhur? Nggih, kula dhewe ya. Kula niku purun diutus teng Amarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya, pancen bener pono kawan. Nggih. Ning Gandeng Pandhawa kuwi 5 cacahe, nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh, menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa niku dadipun rembak. Apa-apa menika dadipun rembak. Sampun ngantos mutusaken saweneng bab menika namung panjenengan tok, mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Pono kawan iya. Werkudara, nggih. Piye Dimas sira wis midhanget aturi Petro? Miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petro. Nun. Kegayuhane bapakmu wibak apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu. Yen pancen butuhake biaya, aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun, Petro. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi, Petro. Watun kasembadan kegayuhane bapakmu. Matur sembah nuwun, Petro. Apa yang didhawuhake bapakmu aku sago. Petro, apa yang dikendhikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago, Petro. Ah, matur sembah nuwun. Iki lho, Gong, kaya ngene iki lho. Wong iki nek pakartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun Ndara-ndara Pandhawa iki ora lali karo labuhane bapak ya, Tru. Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak Ndara-ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ta. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kerasa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petro dalem. Nanging ewoh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho. Nun sewu. Sinuwun Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Iya, Petro. Nun sewu kagem napa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Bisane waluya Nirmala Jati Jati Temah Mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal wadaling negara Petro. Nun sewu lho, Den, nun sewu. Pustaka Jamus Kelima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Kelima Sada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika koncatan pustaka Jamus Kelima Sada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kegiatanipun wong sing ora seneng karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun sewu. Saniki pustaka Jamus Kelima Sada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dinggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem. Niku ateges pusaka ora bali meneh marang Praja Ngamarta, ateges Pandhawa kecalan pusaka pustaka Jamus Kelima Sada. Menika dipun penggalih. Ning nek panjenengan maringaken dhateng Petro, kula wis matur. Pustaka Jamus Kelima Sada mboten pisah kan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, tegese pusaka aman. Tur sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados nalindra menika Sinuwun Prabu Darma Kusuma, panjenengan dados nalindra nggih kula sumanggahaken anggenipun badhe paring purba wasisa. Paring kesuwun Ndarawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun beto dening Petro sareng kan para Pandhawa Sinuwun Ndarawati kudune nampa menika sepisan. Iya, Petro. Kula nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ke Taman Pegebluk. Petro nyatane mengkono. Mangkir yen. Mergo saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa, Petro? Nuwun sewu. Ngendikane para pinter, ngendikane para sepuh, ngendikane para ulah agama sing jeneng Pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing mergi papan menika sampun mboten saged dipun dandosi ya papane ya menungsane. Menungsane ora gelem manembah, menungsane ora gelem tumindak apik, menungsane tansah tumindak ala, menungsane tansah tumindak angkara. Mila papan menika tumuli dipun paringi Pegebluk dening sing gawe jagat.
mergo menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Nika naminipun pageblug. Iya, Petro. Lah saniki nuwun sewu. Sing marahi kula ora percaya. Sing marahi kula tida-tida. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndrawati ketaman pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leras. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko diri sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ketaman pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to. Aneh. Mergo apa mau ketaman kebegebluk niku ya saura-urane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dramaan. Niku nek ketaman pegebluk niku wong sing krungu memper. Mergo ratune watake angkara. Ning upama Ndrawati niku kondang ketaman pegebluk niku sing do tengang kringan niku do mempertanyakan. Lho kok iso padahal sing dadi ratu niku titik sing Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mudi-mudi papan. Mokal. Lah kok iso arep mokal niku bakal tekan pundi-pundi. Lan mula kula nuwun sewu. Perkawis menika dadi pun pitang kanthi langkung prayogi. Mangke ndak mboten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih nuwun sewu lho. Sinuwun. Sakmenika kedung jero iso dijajaki. Ning atine menungsa sapa sing ngerti? Lho nung sewu lho. Ketoke runtang-runtung saben dina ning Mentala nyilakake, ketoke gulang-gulung saben dina ning Mentala nyuduk saka mburi. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Kudu prayitna sing ati-ati. Nung sewu. Arep sinuh Ndrawati menika pendak dinten kumpul kan para Pandhawa, ning kula nyuwun pangapunten, sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati. Sak apik-apike menungsa ana eleke, sak elek-eleke menungsa eneng apike. Sumaning jajalan sekertane bawana iblis lanat. Eh, Petro. Petro Handopo. Wonten dawuh sinuhun. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Ing atase kowe menungsa, ing atase kowe iki kawula, ing atase kowe iki batur. Lah kok drangap-drangap sampun kersane Kyai Prabu Darmakusuma. Malah aku ngerti. Cetonggonmu matur marang kersane Kyai Prabu Darmakusuma, kowe ngias karo Ratu Ndrawati. Kowe ngias karo Kyai Prabu Ndrawati. Gong, eh? Ana sing nesu e. Ha piye wanira kowe? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ming sandangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane ngono. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Ora kualat ya, kualat ki panganan apa? Wong jeneng kono ndata kualat. Nek ana kualate sanggane. Lah sawedi, ayo waneni ya. Yo, mau wis ngunek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-ungguh. Yo, kok nek diwangsuli. Yo. Ngunek nesu tenan tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menawa. Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku anggar kowe wani aku wani anggar kowe wani aku ora wani aku melu-melu wae wong iki. Oh iya. Guys, langsung iki lho. Iya. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula. Mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe mung kere gedibal. Kowe suwane negara Kamarta. Kowe butuh pustaka jamu jimat kemoso to ora sang elek-elek karo Nyai Prabu Ndrawati. Padha-padha butuhke sing diwenang Nyai Prabu Darmakusuma. Arep diparingke Sinuwun Prabu Ndrawati yo apik. Diwenehke kowe ya apik. Lah nggih, niku adile teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring niku sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Bola Dewa kowe. Hah? Wangsulan kowe.
wong mureng-mureng iki kena nesu ora masalah, ning ana masalahe ora waton ngegas. Ha kene iku nang getaki wong emeng digetaki ya, Tru. Ora wedi. Kula tak takon sampean mureng-mureng perkawa. Aku tak takon karo kowe. Ya Prabu Ndrawati iki sapa? Lho. Ya Prabu Sinuwun Ndrawati ya Sinuwun Prabu Kresna. Lah ya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki Gong, kuwi sontake wae kuwi ketok arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan ya? Karo adine dhewe kok ndak takon wong liya. Wis, nek arep ora eling ndak ora kelakon to. Ya digoneng das maskes. Das maskes ki opo? Kuwi lho sing nggo mriksa kuwi lho puskesmas. Pus meong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomong-ngomong ya Prabu Durawati? Lah kula ngomong-ngomong teng pundi? Kowe ngunake Prabu Durawati iki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngene iki ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinuwun Prabu Durawati mriku panjalmane mungsuh. Kowe matur. Nggih. Ya nek iki ya Prabu Durawati tenan. Nek panjalmane mungsuh, Kedung Jero iso dijajaki. Atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke ento Yai Prabu Ndrawati iki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap. Aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten nduwe niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinuwun Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinuwun Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mangaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Yai Prabu Ndrawati. Perkara cubriya menika hak kula, wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Aku yang ngono kok jurah entuk, demek sampean ratu kok kula kawula ora entuk subriya karo ratu entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir wae. Ora watoni iso omong wae. Ya Tru. Kakang kowe. Insinyur ya Tru. Ora no. Ora apa? Ora. Aku nang sekolah kae ngopo? Nang pasar. Edan kowe iki tak kira nek sekane fakultas e. Ayo nang pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ne Petro, pripun kula manut karo sampean. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinuwun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mila kula dawuh perintah Sinuwun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestakaken dawuh, ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampean mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu, panjenengan mboten duwe wewenang tumrapi negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Nun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Bapakku wong mlarat, kon ngira karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing ora gat cengele bapakmu kae apa piye? Gong, eh? Bapak dunekke. Ngene piye? Hooh, dunekke piye? Dunekke bapakmu ki kon ngira karo cengele, ngira karo gicoke. Arep bangun kayangan ki bapakmu sing ora gat cengele. Sing ngene ngono ya, Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Truk, mikir. Mundur. Ya. Kowe piye to? Hah? Kowe iki ngopo nglakon aku mundur? Hah ngopo? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Mau jarane kaya menang, Truk. Tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ta? Lho. Bagong iki. Heeh. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye, Mang Baleni? Sampeyan ngendika napa, Mang Baleni? Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa barang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono, nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama, ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok.
Dapur kowe kok tak ajeni, Bapak, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye, Tru? Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora ndak makler e mau. Ngene iki, muni ngene iki. Muni piye ora cecakne ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengle. Bapakmu kok bangun kayangan ki? Bapakmu ki gablek apa? Sing go mbayar cengle kae opo piye? Edian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu, Kong. Aku nek ora kuat semaput e. Ah, padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit. Kowe iki urung lahir, Bol. Hadi aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Ngopi do keplok ngopo, Tru? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh iya. Ngijoli dhuwit wae ora. Keploki nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora wae. Hah? Walah, Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutho, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajeni wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu mbiyen nendi? Uripmu nang Widara Kandang. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman Semana Wardi pateni karo Kangsa. Ah ngerti kaya ngono mbiyen tak keke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurit Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekei aku apa? Terus Kong, terus. Ayo, semangkean orang. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, gawa kebo ngluku neng sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik wong glelengmu ra mekakat, mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono kuwi ora nggon aku gong aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kau njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih melangkring nang watu sprene. Ngre bokonge sisi-sisi kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae wuhu. Luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampean iku kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean ngene-ngene kula kewirangan. Kewirangan asli. Wis saiki arep ngopo? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Barek apa jenenge kuwi? Jar kowe ora. Tru, nah aku rada kami sosolan gedhek cengle, Tru. Oh iya. Saiki kulino nek omong iso kanal gedhek-gedhek ora lancar. Oh iya. Mula utuh dina iki nganti sing jenenge kowe akon Bali Bagong tetetetruk taunana Windanana. Ora gelem muleh. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para pendhawa kepai ora nggawa pustaka jamus kelima sada, ora bakal bali. Ambo pepalange aja kok wujud manusa nenen. Cengel aja ndas. Oh ya. Nandas edan aku ya ya. Taunana Widanana ya. Nadan dewa mudun ana ing jagat dadi pepalange Bagong. Rawe-rawe tatat. Tra. Rawe rawe tat. Tarandas malang-malang tak. Puteng, puteng, putong, putong. Tetep bakal tak lakoni. Lho, kowe nantang karo Baladewa. Apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, oke, perkara wani dan ora iki, Tru. Wani karo ora iki kowe. Oh, aku piye kuwi? Aku wis nganu wis guluku wis lara, Tru.
Heeh. Ora dirokoki ra ilang iki. Oh. Njaluk, njaluk-njaluk ora. Kari loro nggo wong kungkune ngmulih. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nuwun sewu. Kula sing dadi wakile. Eh, blek iki jajane iki rembugan apa iki? Iki rembugan kok genti-genten iki piye karepe? Eh, lah karo mung suwe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gereni saka kulit kating dalem menurut yo? Menang Boyo Mustaka Jamus Lima Soto. Nun. Sapa sing cilik gedene iso nguling ati daning Baladewa? Is menang Boyong Pustaka Jamus Lima Soto. Muni piye wae, Tru? Sapa sing cilik gedene iso nguling ati daning Baladewa? Menang Boyong Pustaka Jamus Lima Soto. Tandingi, Tru. Semangkean. Aja di gawe sayembara, awak dhewe yang gawe sayembara. Sayembara mau apa le? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuandane Petruk Bayangan Pustaka. Lha sese. Kok aku? Aku seneng ngarep kok. Wah, kowe iki ciloko ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo. Iso ngelake aku Bayangan Pustaka Jamus Lima Soto. Saniki. Yo, metu njaba, Mas. Sampeyan aja ngleleng. Kula arep mung ponakan metu njaba. Tru. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glandang nengko legane ali. Petruk wis metu karo Kakang Prabu Mandura lah kok Bagong malah mbegogok neng kene. Lha tak takon nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngopo? Nonton. Mresane isen no. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus karepmu piye? Ki kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosi nek tekan kepalane trawet dira sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan, silakan. Werkudara. Eh, kae ora. Eh gedhe banget eh. Pidak mutar kula. Gegeden. Gegeden nggih Arjuna ora mungkin Dara Janaka gelem kali kula kelengkrengan kali kula niku bos e juragan nggih Den iya aku ra mentolo pirsa piyambak lha terus sapa Dara kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula niki lho sinuwun Darawati mestine Petruk kakang kula Baladewa kakang ne Kresna lho kakang mungsu kakang adi mungsu adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendel e. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep penane madhep pungkur-pungkuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora weruh raine, anane waton sroro-sro. Kowe nantang aku apa piye? Anak sampean selo? Lho. Wong perang kok selo karo ora iki piye? Ambane ora ana kegiatan. Nek mancen wani tenan ming ngrene. Oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben sisar geger. Petruk ya mudhar saka tangane Sinuhun Prabu Baladewa, aku mati saka tangane Prabu Kresna. Dimakamke ning taman makam pahlawan. Sirna Margalayu. Ayo nek di papane wong netrek kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinuhun Ndorowati. Temune papane wong netrek kadidayan. Wani tenan karo aku, sing tak wedeni apamu? Lakon tiban senjata cakra ora mati aja duntangna Darawati. Wah, iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine meng gelut biasa kok. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Eh menang sampean. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Oh, ora jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Rung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok aku. Anggere kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ora sida, ora sida. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong?
Nggih pun ngaten mawon kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih antaraning Semar karo Sinuhun Darawati abot pundi? Pun ngaten mawon. Mang pikir mang penggalih lelabuhane Bapak, mang penggalih napa sing mesti ditindakake Bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuhun Darawati, suwe sapa? Lho, nggih? Iya, Bagong, matur sembah nuwun. Parang, iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nenang ya sinuwun kula nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Darawati Dora kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dora Janawa kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Dora Sedewa nekula kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mangke damel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun, pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong, pareng. Iya. Nek ora nganti kaya ngenten niku wis Petruk niku bola-bali wis nek di papan nanggri ana daya padha daya barengi Petruk mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngestina ya ngono. Ning Ngestina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning ngontong ya iso dicandhet arang cah niku wis waton iso waton ming gegaran kendel cok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den? Iya, sing ati-ati. Loh, pamit nggih, Bos? Iya, sing ati-ati. Bareng, Den. Iya, sing ati-ati, Bagong. Iya, sing ati-ati. Aku bali saya ya, Nem. Nggih. Nomor mije sik mbiyen to? Tasih. Tak hubungi kok ora tau iso. WA aku ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun nganter mawon kula tak medal jawi. Iya sing ati-ati Bagong. Jan aku gumon tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinuhun Mandura. Ning ngayel Petruk ki Inggris emosi niku angel dikendhaleni. Kula-kula ning nganti sok judeg nek dikongkon Bapak karo Petruk jane kula ma. Ning gandeng bawani utresna karo Petruk. Angge to? Iya. Pun nggih, Sen? Iya sing ati. Bareng. Iya sing ati. Ronyo pamit nggih? Iya, sing ati-ati. Ronyo pamit lho. Iya, sing ati-ati. Iya, sing ati-ati, Pak. Iya, Pak, sing ati-ati. Nggih, Pak, ati-ati. Wah, wis. Wis ngono wae ah. Ndak salah kesuwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampung jejer. Lho, nika, nika. Petruk malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemlangi? Endi, Bagong? Nika. Wah, niki nek mboten ndang kula cegat, Sinuwun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petruk. Sing ati-ati. Parang nyon pamit sinu. Iya ya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den? Iya. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Ndara nyon pamit. Iya sing ati-ati. Ndara kula nyon pamit. Iya sing ati-ati, Bang. Wah, nyon pamit nyon tambah pengestu. Oh, senes kok, Den? Wong nggake usuk. Mulai Den. Nggih, pun nggih. Iya. Pun yo, mbuh, yo. Yo etae dipamiti ora. Ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku le semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampean-sampean niku. Lha ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok urung tak keidit. Enggak ya. Ana. Ayo, ayo yo, ayo. Areng guyu, ayo. Aku ngguyu ki mergo roh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk duit kok trobos kono trobos kene. Carane dewi-dewi. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Eh, ora gara lho. Ora. Oh ya wis. Ya pun sekecake ora ndhe perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Menunggu wae ku anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhanane ngeyel batur kok wangkali ra jamak-jamak. Yayi, kula wonten dawuh. Sak pengeripun Bagong liwat ana kula madal paselan kepareng paduka badhe menapa. Kula mboten ikhlas menawi ponakan Petruk mangke dipun pulasara dening Kakang Prabu Mandura. Mila keparang kula badhe nyandhetan keparingipun Koko Prabu Mandura, Koko Prabu sembah kula ingkang ngumiring jeng karo paduka kanjeng. Arepa kae pepundhen, arepa kae Ki Bendara ning arang-arang ketemu arawake dhewe.
matur kae mbelani Sinuwun Darawati ya tenanan. Mula nek Sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni, Tru. Nek perkara lekku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajake kaya wedi nglakoni lakon iki, Gong. Kok wedi ngapa? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa ling ngendikake kuntul dikandhake bak dandang-dandang dikandhake kuntul. Tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe mergo wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura. Piye? Jajari nek kaya ngono kuwi. Mung sawak dhewe ora sinundara, ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe, kuwi anak-anak Pandhawa. Ngene to saiki. Nek miturut aku lho, ya. Nek miturut aku saiki ngene wae, terus piye karepmu? Mbangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungso ngolet kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Ha iya, terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madeg ana ing bebener. Beneri awake dhewe, mbelani bapak. Wis ngono wae. Sapa wae sing arep mula sora karo awake dhewe, sapa sing arep gendak sik karo awake dhewe, awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa iki, justru kuwi. Kuwi anak-anak kemarin sore to. Ah iya. Anak-anak wingi sore Gatut kanca jontor sinai karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Arwane ra awake dhewe iki dhewe ora iso mikir wae piye. Nek kira-kira arep nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Oh iya. Apa jare? Nek nganti awake dhewe mati, wong urip iso dinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modar. Asline ngono kuwi. Tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ning mati urip gumantung karo sing gawe urip. Ha ta? Ha. Isa wae mungsu Ndara-ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena, kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang, lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya, Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Wong iki anggere wani mbudidaya, apapun itu iso terjadi. Ya wis, aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe. Krubut loro. Oke, siap. Tenanan lho, Gong iki. Asri ora goro. Aku nek kene iki sik, aku tak ganti. Ya. Ora ganti sing ngene iki. Wah, nganggo training to. Iki nggo pencak ora beres. Oh ya. Wis pokoke kowe rasa semelang. Aku nek ganti karo abang ngene iki. Asli aku mengcemeng ngarep nguyuh. Tak kira nek arep perang ora. Dadepi tra aja semelang. Yo, manut karo kowe, Gong. Oke. Ndara Antasena, ya, Truk. Bekti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa pangestu tampa nuruh ya, Truk. Nuni nggih, sangat anggen kawula mundi. Ndara Antasena? Ya, Gong. Bekti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane kok ora kaya adate? Sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho. Niki kok kaya ora ana piyen niki. Sik, perkara aku ngedum rokok iki rak lega atiku. Nggih. Wangsulan, Truk? Ya. Ning kok sane kaya mboten lega, jujur wae aku ora lega rasaku, Truk. Mboten lega rasane mergane aku nampa pangandikaning Uwa Prabu Mandura, yen to kuwi wani karo Uwa Prabu Mandura, iya. Oh nggih.
Nah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane nopo? Aku diutus karo Wong Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Tak leboke paku jaran. Kok iso? Kok iso ento? Ento sapa? Ento sinau. Kok ora jeneng dileboke paku jaran niku lak salah kula nopo? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to, Truk? Ya to, Gong. Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe wirang pepunden Pandhawa. Gene, ulungno tanganmu tak bondo. Bagong isin tak bondo boke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nek mundur-mundur. Iya. Mundur terus. Iya. Kene le. Wangsulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempuke wong gentro ngene iki ora. Sik, Mas. Masalahe warnya kalau aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Lho ora bakal selak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Ning nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi? Kula melanggar pasal pira? Niku monggo ajeng mangukum. Nek mengke riyen menyingili kikidik. Loro to ya. Apa, Truk? Menyeliki diki. Ya kleru ya. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti. Alah. Menyelidiki. Menyengelik. Menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sunan Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kana terus kana dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi kok. Meneng wae men ora usah cerewet. Yo. Yo, saya aku tak takon karo kowe. Takono. Waton rangel-rangel. Sebabe apa kok wani karo Sunan Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabe ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kok ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha, aku yo ra iso basa. Aku dhek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayali Raja Mandura meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Konsuan ning negara Ngamarta. Otopo? Apa to? Apa to wigatine? Ya kowe mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan kebak karukunan lan katentreman. Paham? Hmm. Nah, terus syaratnya siji. Syaratnya siji aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Hmm. Sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Terus rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka jamus kelima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati mergo Ndarawati ke taman pegebluk. Ah, sampai di situ, waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga. Curiga iki keris. Lho, mencurigai iki lho. Cubriya. Aku cubriya. Sinuwun Ndarawati iki Nalendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegeblok. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Yo, terus pegeblok iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegeblok. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Ndarawati niku tenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong pustaka jamus lima sada, napa mboten kapitunan? Wah, kula matur ngonten niku Prabu Baladewa panus maning jajalanan. Petro, Bagong. Kere ketibal 27. Wong elek nyolok mripat. Mung batur kok wani karo Nata Ndarawati. Kowe iki men kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Lah iya, lah nggih. Hambareng
tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali aga. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat, Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing go bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajiger iki. Iki wis mlebi. Apa jenenge unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sani ngene Mas. Prasamu sebagai anak. Yo. Nek bapakmu dhece piye? Aku nesu. Upamane tau neke Antasena anake wong Werkudara, wong dlogak-dlogok, wong ora iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku ento. Ento iso kata Antasena. Undang-undangane ento. Ento itu kang nata gamelane, men. Ora masalah. Ora. Bener sapa saiki petungan? Ujebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Oh Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene iso ngulati duwe loro. Unang boyong pustaka sawis lima sato. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tatatake tandane Prabu Baladewa. Ngaten. Kowe ngerti ora aku mbok-mbokane kesadar ora kowe? Ha. Berarti kurang seru. Oh, aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metong, sampeyan iso mikir, ngaten? Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep belani sapa? Sampeyan arep belani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajaliye. Boktake wong Depok kene. Antasena karo Bagong iki menang sapa? Nek menang sampeyan, piyai sepenake wis nglumrahke, lumrah Antasena satriya. Ini yang menang kula sampean isin selawase ngono ye ora ketap ketip entah entah kowe menengah tau cah jireh kok isane meng dekem nang buri kok wul tadi ceritane ngono to ah aku wis omong piye ladalah ora ladalah iki serius piye terus ke ye ayo golek got sing jembar rupa wani jembar wani padangane wani petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampean limenggalih. Monggo arep ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampean arep bantu kalih kula, matur nuwun. Tegese sampean nom-noman sing sadar karo kahanan, Ndara. Iki maksudnya piye kok ngrangkul iki? Tru, ngati-ati lho, Tru, iki aku nak dibanting tiraka lho. Ora, Ndara Antasena kuwi wis eling kok, Gong. Eling piye maksudnya? Eling ngrangkul kuwi nek dhewe salah. Iki kok tok sikile kok mlebu-mlebu nang mlebu nang dineng tengah-tengah sikil kok nek banting. Kok gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong? Mboten apa-apa. Aku salah. Mpun, mpun, mpun. Kan sama ini ku canom kadang rona untuk pelaporan terus emosi yang dipakai tapi hati gak terpakai. Bener. Terus menghubung-hubung ngalor kidul. Yo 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 yo. Barang digenake. Aduh getun aku, getun tiba mburi. Mana jenenge cibubur. Loh. Kok tadi cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Orang ada cinasi. Aneh-aneh orang. Yo, ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Nek ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk, entuk yakin entuk. Pripun? Yo, wah gleleng iki. Wah, jan buarem buarem. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang karo Kakang Antarjo. Heeh, terus nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya ngunek-unek ka aku iki mau mesti diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh. Umpama diajar mbok niki mawon. Hus. Kok kakangne ora? Aku ora melu-melu kok. Ning aja kuwatir. Aku tak mancing ning awakmu. Mancing ta iki? Yo. Nane, tenan. Serius? Serius. Wis go.
nek kowe tak jingi, kowe diantem ora ngrasake lara, dipateni ora iso mati. Wah, greleng iki truk. Wis rasa sedia power bank iki. Ha iya. Ora iso mati kok. Ha iya, jebul. Lha medan pundi? Medan iki nggo. Ha, ora. Niki kok, niki ciut ning kok iso jembar. Emoh. Jijik ora. Ha medan pundi? Kowe ngampet to ambegan. Nun, ngampet to ambegan. Aku metu sarana sukma, ing mlebu sarana sukma. Mun nek wis tak jingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak manci ning awakmu. Wis petukno Kakang Garwaca, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamodar. Le ngampet wis ket mau eh. Yo yo. Ngampet kan mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki tata-tata e. Yo tak mlebu. Nggih. Lu nyrotok le bang kae. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni maya Wisnu Pratinto. Gong. Gong. Wis. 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 Lho kok ora ana, Tru? Wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Durantasena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slep ngono. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko ora bablas. Iki ngapusi ora iki? Nek bumi tak pandeng, sira wae jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wis, wis. Pandeng tenan karo batin. Niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibakno. Wah, jigur iki. Iki piye ta iki? Ngene-ngene tak naik jopone. Jamane pripun? Dirono. Kula-kula kelas kali kula kulak-kulang kaling kilen kula. Keli kentir kali kancuk kula kileng-kileng. Truk dapalke, Truk? Ya. Kula-kula, kula-kula kelas kali, kula-kula kelas kali, kula kulak kulang-kaling kilen kula kentir kali kancuk kula kileng-kileng. Aja kula kilang-kilang. Wis, ya wis. Kala kula kelas kali. Kelas kali kula kula kulang-kaling kilen kali kendir kali kula kilen kilang-kilang. Sing urut nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kala kula kendir kali, kula saya. Kelas kali sik, kelas kali sik. Kala kula kelas kali kula kula kulang-kaling kilen kula kilen kender kali kira kula gileng-gileng. Eh coba. Rajiger. Truk. Bumi peteng. Ora ana listrik. Ha iya, Ndrem. Waduh. Wah, senan ora. Nabrak apa, Gong? Sapi teng. Untung ora bocor. Atos plempeme rondasku. Lho iki oh jaratan. Dene iki lho iki lho iki kok marep ngetan. Metu Gong. Wah. Gus opo? Nek Petruk ya saged. Waton Petruk apal mantrame ya iso. Kula kula kelas kali kula kulak kali kilen pasan kinten kali kilen kula kileng-kileng. Waduh. Mantra Gong, kala kula kinten kali kalau kula kulak kacok, wah. Wis ora apal iki traku karemu. Are tak kulake pira? Prek. Antil mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki gleneng iki. Heeh. Ndara gal kacok are tak wedeni awar ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi untuk mantram saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekan kene takoni wae, Truk. Ya, takoni le. Heeh. Thank you.
Gatut Kaca. Iya, Bagong. Ndoro Gatut Kaca, iya, Betruk. Kok mandap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk. Kaget aku. Eh kula. Bagong. Nun, Betruk kon maju. Bentar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kelas kali, kula ulang kali. Kowe ngapalno mantrane meneng iso ambles bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den? Betruk. Nun. Kula takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura? Nggih. Lek pancen bener tegese kabeh sing dikentekake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun Sinten Prabu Mandura, malah kula wantun mlebeti sayembaranipun Siwun Prabu Mandura. Betruk. Nun. Tekan kene aku bakal mbuntut tanganmu ngrincung sikilmu. Mapano. Yen perlu kowe bongo tak pancat pun ndak tak gembul ndasmu. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk, mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo bendoro, mirang-mirangke karo Gatut Kaca. Aku isin di ati warwe. Tinimbane kowe memirang barang lenggahe para putra Pandhawa, mapano sirnake babar pisan. Loh kula kelas kali kula kula katri kumulung mangrempak ing wadya Kurdakara. Aduh kula kelingkung. Kurdakara nek kiri-kiri. Lha Gong ora suruh-suruh kuwi aku arep omong-omongan malah. Nuwun sewu, Den. Nek perkara kula ajeng mangpejai mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kula arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipadhake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah dipateni menggo pemarem atine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sinten Prabu Mandura? Petruk niku sajake dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kaling ngromo ora tau wani. Arep kok ngromo niku ngeplaki karo Petruk ning tanggep niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk gento, ngono iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku ning ati penak. Petruk edan, Petruk kentir niku teng ati penak, mergo niku tresna kali kula. Ning tembung sampeyan iki wae mboten wonten tembung katresnan, niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapan lak pancen lak gembol ndasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampean ora keli kan jawaban sampean kuwi kula omong. Sampean ora keli kan jaman kula niku ngomong karo sampean. Wis cilik nganti gedhe, wit kuncung nganti glung, wit cabang nganti celaprang. Sikil tanggo sira-sira tanggo sikil. Supaya aku nikon nyumurupi dolagan kota niku dadi satriya sing iso dindelke dening negara. Lho kula kelas kali kula. Oh tak gebuk cengelmu lho Gong kowe. Keseron wae, keseron terus drono. Oh iya. Lara ati kula. Sampeyan ngrasa mboten? Sampeyan iku kula omong wae cilik. Nek karo bapak sampeyan nek mau omong Ndara Werkudara niku kau. Anggere sampeyan Ndara Werkudara ora kepeneran. Gatot. Gecek ndasmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing eleke Ndara Werkudara sapa? Kula. Ampun Den niku Kang Putra. Kalah karo Stijo. Idandasmu. Bola-bali to ngoten niku. Sing goceki kula. Kula sing elengke. Kadhani sampeyan. Sakniki ajeng motho ndas kula. Ya kebangetan to, Den. Nenek sampeyan pun mentolo monggo, ora apa-apa. Ora mau monggo. Mang potol. Niki mboten drat-dratan, Den. Terus dijabut mawon penak mawon. Mboten sang nganggo diuntir. Mang botol kula ikhlas. Nek nganti kula mati, nek nganti kula mati, nyawa kula tekan swarga ketemu karo mbahmu. Sampeyan mesti takon mbahmu sapa? Mbahmu niku Satnalendra
duk deng sama ladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula ngestina mbiyen tentrem. Mergo dhe ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, sama kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu. Petra, kok wis mati? Kula yo matur nggih. Batene pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gathotkaca. Gathotkaca ki anake sapa? Gathotkaca ki anake Om Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun, iblis larat. Putu ora iso diwulang. Minggir aku tak medhun tak ketemu karo Gathotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Tunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kalih kula, ora tau ndukani kalih kula. Aku aputune karo motro ndas kula. Enggak. Niki dipontol gampang mau wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampean nek ketemu karo mbah sampean kula ora tanggung. Nek nganti sampean dunek-uneke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Ndara. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Badrana ning Karang Kadempel. Kanan kaya ngene iki bapak mesti mbantu karo Petruk kantong bolong. Ical wujuding Petruk ana nata mandura. Nek ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak, Gong. Eh, kowe iki ngopo ae kowe iki? Menungso ora tatanan kowe. Hoi, sing arep nenggolo bapak kowe ya. Wah, kepro watu. Sik, Gong, Gong, hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Se. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe namung nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa ya, Truk? Lho, tenane. Tenan yakin? Se. Wah, Petra. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Oh, edan tenan wong geleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Truk? Pranyo sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe Pak nek pancen kowe prisa kowe nyen bapak krungu aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah gleleng. Jagat dewa batur jagat pangestu ngoro. Bagong. Ah, lebareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Polongan Bagong aja edan. Iki sapa polongan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju ning pabaratan. Nggih. Golekno pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja melirik matamu. Nggih. Wah, jan aku ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora sah kudu melancang kowe gawe wis. Nggih.